Kembali lagi bersama CCTV 3 DJ. Hai, nongkrong bareng bersama STMJ telur setengah mateng. Tempat ini ya banyak menyimpan sejarah buat kita ya. Betul. Contohnya apa itu? Tolong diingat-ingat. Zamannya aku sih golek 50 wangil. Sampai lagi wahing kok oleh sekedar. Kamu dulu dah. Oh yo. Telur wahing to. Keri aku lur nek ono wahing. Jadi ini dulu guys. Story. Mantap. Ini dikasih merica sama garam ya. Garamnya dikit aja. Jadi ini gini guys, dulu Mas Dika sebelum jadi selebgram pun nongkrongnya di sini. Ya, ini sampai jadi awal-awal selebgram juga nongkrongnya di sini. Ya. Terus kalau sukanya telur setengah matang semua sekarang. Enak. Pengenannya aku nilai gurih. Iya. Enak loh. Ini Gurih. Jawa toh. Iyalah. Amis. Ya ndok Jawa lah. Tapi ndok Jawa gede mak ya. Aku masih pete goreng lu seneng lek digoreng setengah matang. Iya lek digoreng, tapi aku lek dikanekno ndak. Ya amis lek ndak no. Lek ndok goreng rek. Lek kok yang gawe goreng ngene ku lho Mas. Maksudnya? Kayak setengah matang. Lek buat nasi goreng terus dikasih. Lho, gua ora bari trek ngene ku lah enggak gua umum dah. Motor sapa iku? Niku ora lho. Oh, nyosor ini tare. Wih. Suarane ngene ku arek ngomong sama goreng. Cara umum lho. Kaget. Pimpinane sapa ngono iku? Kan aku wis enggak ndolon. Ngene ku. Sopo sih sing muri? Enggak mati. Asine aku pengen takok, iku kewajiban apa ya apa sih nek Mama Lela iku? Apa? Kok selalu orang aku iki pengen takok lho ya, jujur iki takok. Di hatiku ku ganjel. Kok selalu arek tim Mama Lela tas tuku motor ku koyo wajib hukumi ambek knalpot breng ambek ngonone ndek ngono apa? Memanfaatkan masa muda. Kan nggak semua orang hobi racing. Harus dicoba dulu, kalau nggak suka boleh dilepas. Oh ngono. Lek awakmu Ibu mung sik enom, ben kan nggak mungkin ganti ngono-ngonoan ya kan, lek berkeluarga kan juga nggak mungkin gitu loh. lek awakmu ngono kan aku wis gak komen ya, karena wis hobimu dari dulu. Sing liya-liyane iki lho. Melok-meloken apa asli? Melok-melok apa asli lah, wong arek iki lho. Gurung kenal racing, iku tambah. Ayo. Warek bal. Melok-melokan. Wih. Lek iko kowe aku pesen sate dik Gojek mak ya apa mak? ya dipangan dik kene gak apa. Dundi kok Pak Mami ora segera cari ngene iki apa ora? Kami bahas cari iki apa? Belum lagi. Oke kita lanjut. Aman pesen apa ya? Aku kok doang STMJ. Oh, jadi mangan ah. Karena makan berat. Ono Indomie dok. Iku lho he, kok ngono telur ini. Yo. Kok bingung? Gelem wong iki. Lha ku angkringan sih. Angkringan barang di bakso apa iku ono kabeh kok. Ini bisa dibatalin enggak, Rob? Oh, apa? Lek wis mlebu gak iso ta, Lur? Iki apa iki Lur iki digolekno apa iki Lur? Lah iku dolan apa mlebu pengkurung. Kita lanjut nanti, guys. Bagaimana rasanya? Mantap. Enak. Iso kan oke. Ono SMJ. STMJ. Ya Allah. Ngono njak awake berisi. Tapi kena susu ambek endok gak gelem. Sayur gak gelem kim oleh dawa tok kon niku. Ono bijine saking iku mangane kok. Lah iya ngono lho. Angel liyane tempe ae. Kenapa karo tempe? Alasane ya aku karep enggak. Lek menurut aku ya karena kebiasaan dari kebiasaan mulai cilik panganane tempe tadi gak gelem golek aku kan masih susah ya golek ben icip-icip masya Allah urang oleh luru jenenge icip-icip lur kabeh iku tergantung kemauan kebiasaan beni kok sebelahku iki keju gak gelem ya mesti wong nek kono kena keju ono bawa arep Mas arep tempe tak kan sekarang cuman maksudnya lek pilihane ono tempe aku milih tempe apa alasane karena aku suka betul alasane pertamai favorit dari dulu. Loh, itu kan dari dulu, Mer. Karena mulai biyen kon dipepeng tempe ae. Zaman biyen mungkin waktu kamu gurung kelar tuku wae enak. Enggak. Teh dek desa biyen. Iya kan kon dek desa. Hah? Cilik Cipta Mulya.
Oh, Cilik Cipta Mulia. Ini namanya Taylor. Ojo agak micin nih karena telur ini tuh sebenarnya udah asin. Oh, iya micin he. Titi. Gak ono micin, Mas. Iya, gak ono Mas ujar. Lek ono tujuan iki kamu tahu pedes nang. Op. Jahit iki lho sing enak. Sedikit. Iki sing akeh. Sedikit saja. Iki lho sing akeh. Iku sakmono le. Cek pedes. Titik wisan. Cimori ini. Rica itu. Ya apa sih Nas? Merica kok iso cimori. Wes Nas lho. Merica kok iso njok cimori. Enggak habis lu. Wih enak. Rok punya Anas enak rok masih lumerok. Punya kita agak mateng. Iya. Wih. Ayo cepetan. Ayo. Enak ya? Kayak gini tuh apa mak gizi ya mak ya sebenarnya. Cuma orang masih belum kebiasaan karena ngelenyer ha? Protein. Dia kon beda rumah tangga suami istri katanya melakukan besok le rumah tangga suami istri katanya melakukan hubungan kayak gitu. Esek. Heeh. Dia ngono langsung gerak. Cara ini ngombinginnya habis sprit mak. Apa kon melok nyusul bisa nih? Hah? Sungkem. Wih, apa ya? Sungkem ya? Padahal amit sewu ya, amat sewu. Ono sing paling tuwek dhewe lho. Ono sing paling tuwek dhewe ya gak salami. Cek sama Yo, lho sakjane ya sing tuwek disalami dhisik paling tuwek dhewe. Iki make apa pemalela sih asli? Karo Dek Mek yo kasih akoni. MM berarti trans. Siap. Seno wis. Ono jak bang lambe, mek nunggu tok akon. Gak ono Majun. STJ biasa wis. Nih, tele anu sego anu, teh panas. Arek pengok iki lek takok ya apa? Ya apa? Numpak apa? Arek kon takoki numpak apa? Ya numpak mobil ta. Lah iki parkir kono numpak mobil. Oh, dek kono kaget to. Kon ya Allah, kok iso ya ditakoki jawab Anas siapa numpak private jet ya wajar. Kok niku kon takok iku lho. Kadon parkir. Kon niku kadang-kadang rada culung ngono sih turun apa? Lho, Apa sih kon kadang rada culung temen? yo mangane celuk badrun. Oh, ngono ta. Badrun arti apa sih? Ya culu. Kak, Apa? Apa sih game pertanyaan lu Badrun? sampean niku Ambek aku. sing ambek Agung. Aku. Ya Sing iya. perkara Badrun wong dodol sate di Sulfati. Enggak ini tak Badrun. Moro sing aku sampean iku lho sumeti Welek wong itu. ora iku lho. Kon saiki kon lho. Makne bapakne njaluk Badrun pisan. Soale yang ngono cengo asale, areke cengo. Tapi nek sing umur sakmene iki perkembangan pinter iso cepet tergantung areke ya. Iya. Yo. Jajane tergantung. Gak ada kemauan ya wis terus lempeng ae. Iya, areke gelem gak? Ngene ya apa? Ketika ada orang lain sukses, ojo dibuat ono wong sukses, ono arek muda sukses, terus arek itu gaya-gayaan dengan apa yang telah dicapainya. Ya. Terus ono sing ngujat sombong ini. Dia nggak sombong, dia tuh ingin membanggakan apa yang dicapainya gitu loh. Kayak Anas, Barok sukses karena dia ingin belajar, terus dia bekerja keras, tuku motor. Terus kalau mau motor apa sombong, lagi mau fotoin motor, yuk kan jadi motor musuh kata itu katanya motor cek. Untuk di motor, yuk kan. Janganlah kesuksesan orang lain itu dibuat iri hati. Buatlah motivasi, wong aku sukses, aku tuh iso dengan cara gimana gitu. Kecuali tuku motor kali ditumpai wong baru. Gak nyambung. Enggak ono lho. Ono lho kancaku tuku motor gak oleh diudik wong karena apa? Joki dipronoli. Oh. Ono. Oh, iya, iku nemen iku. Sombong. Iya. Temen. Lah itu ke motor kali dia lu joki dipronoli, dinga supire tok. Ini sate taichan terenak di Malang. Soalnya ditutokno. Gak ada tunyomo apa enggak? Aku tahu. Ya, nyomo apa saiki, Mas? Soto. Ya enggak. Besmu. Tek
soto Ya, atas iso. nama aku. Lah sampai Pak RT kok. Iya Pak RT kok. Sampai Pak RT kira. Sertifikatnya di surat aku. Soto Madon enggak mungkin. Maksudnya dijual calone diwarisno kon. Calone. Kan ya guru mesti diwarisno temenan. Enggak apa tahu yang dia. Sepeda beat kita ngono. Jare ini. Sama kumane. Kelatan yuk. Si jare ini nono wae nono. Ya. Tapi tukone Tapi cukup tek Nafil. Mobil Jazz tek Nafil. Iya. Beat tek Nono di tukone biasa. Ya wae. Enggak tahu digawe gak gelem tek. Dol lawan. Enggak gitu lah. Bite dianu dicolno. Bisa bite ku Supra. Di gawe ku gawe apa? Shopee Food ini. Wis gak tak tahu deh. Gak duwe tahta. Tapi dek iku atas nama sembarang kali nang dek. Versi ini deh tapi. Jangan. Sana aja terus kau. Mental. Damen. Aku heran yang untuk Nafil ini dihipnotis model apa Wik Madon. Ngutok lho. Dang. Padahal sing pekerja keras iki Nabil ya. Nafil iki yo. Pembangunan rumah bantu. Ya. Nemen cuk kena Nafil tendelo gak ngadeg. Gak nutup. Aku roh, bro. Nafil itu sangat berperan penting. Sumpah iki demi Allah Nafil ku dulurku ya, sumpah. Nafil ku biyen traweh tok. Ngaji tok, terbangan tok kumpul aku jarang. Atau aku gak tahu ngongkon. Gak tahu menging, Mas Dek. Gak tahu menging karena apa? Ya itulah. Mending kon berkembangan di usia 19 sampai 22 23 mentokno. Timbang kon kasep ket berkembang di usia 20. Kusuke malah ilang yo. Kaki wis towo saiki. Towo ora apa. Pedulin te medok te cuakongan wis towo. Nafil belum. Inine Nafil telat maksudnya. Telat. Akhirnya ngono malah terbangane rasa-rasen. Ngebotno dolen ambek Fikral ngono. Kudu ngebotno. Asik. Asik. Lah Fikral itu setelahku. Ibaratnya nyawa Fikral itu separuh nyawaku. Jadi aku Aku roh. cak dolen stabil tak. Gak tahu. Mesti nang masjid. Lah. Berarti Nafil. Jong ngono te. Dang. Kon ku padahal pendingin di Mama Lela lho. Tapi dek tetep ngaji barangkali rutinitasnya pancet. Cuman lek sing menurut dek iso ditinggal gak apa-apa gitu. Lek kewajibannya pancet, tapi koyo biyen kan nganggur iso melok terbangan. Saya gak tahu nganggur karena melok arane, gak melok terbangan lho. Sajane kan lek melarane kan dolen. Kan bukan kewajiban. Tapi kan melarane itu dolen Mas Dik. Oh sajane lek dolen kan iso di skip. Ono maneh lek sing sampe waduh gak bisa. Apa? Apa? Ayo. Ayo. Apa? Apa tentang sing kon? Apa? Ngono iku maling gak? Apa? Gara asumsi. Kayak asumsi wong-wong anu jelek. Ono sing terbangan teren. Heeh. Ngaji sore. Oh. Cuk yo. Aku ro dhewe gak usah kok kandhani. Aku biyen delok ngaji gawe jubah arek kok gak sandung mlaku ndingkluk to. Yo gede-gedene padha ae. Sapa? Ono. Sapa? Kuwi lho nemen lek iki ono. Tas meletek ibaratnya matenge karbitan. Nah, Sapa iku arek kumpul ngene? yo. Ngaji ku lho leren, tapi ambek wong tuwa dibelo. Kan dibelo ler gak dibolehin cuman areke bersih kokoh. Lho dibelo bukan arti ngono maksudku. Dijarno. Lho kudu. Dek kuwi ngaji leren yo gak sekolah apa-apa, tapi tetep disayang. Lah Mas iki sing memperjuangkan segala martabat keluarga tapi kok dicampakkan. Oh, Madi. Lah iku ta berarti. Oh iki ya. Bapak Madi. Kuwi ngono bapak itu ae. Tak jadi rumah bapakmu. Kenapa itu lho? Ini teman-teman ini semuanya pengen tahu Bapak Madi kenapa gitu loh. Iki nyoto, Mas iku keringetnya masih asine koyo apa aku ro. Soalnya mewah aku gak setahun. Terus lebih rong tahun. Kenapa iki sing iki tukang zolim? Mas dibelong lho. Oh memang dibelo ta? Oh. Ya apa no wis. Tunggu podcast saya sama Tunggu ya. Bapak Madi. Tunggu ya. Aku tiga podcast mbek wong iki. Tunggu lek tak dono Nafil ngamuk iki. Apa? Apa? Nafil kok ngamuk. Apa sih bapake? Tuh, lha apa? Areke ta. Oh. So gempar sealam semesta raya dunia akhirat. Saya mau Wih. podcast sama bapaknya. Terus kate kon takok ya apa bapak? Oh, terserah. Podcastnya bes kurang juga.
Buri. Iso ae lir aku lir podcast bawa. Iya. Ya lunggu-lunggu jagongan ya. Waktu nek iku kamera tersembunyi gak restuin lah tak seneng lagu. Budaya. Lek aku langsung ini. Pokoknya kamu lek flash langsung restu. Lu gak kata flash toh. Pak, ngono langsung. Apa enggak? Kabeh kelompoknya Bapak Rasul, Bapak Taki, bapakku, Bapak Fikra dan bareng. Gak bapakku gak. Saken aku rek aku ade bapak pisan. Ayo jangan nengane kan ngono. Oke, kita lanjut.